Nek sing tekan iki Ndara Werkudara kula manut pasrah bongkoan. Ning nek sik gandeng tekan iki niku sampeyan. Ambrapa sampeyan niku aling-aling Ndara Werkudara, kula ora sudi nek Petruk dibondo karo Begawan Durna. Kula wegah nek Petruk kudu ngulungake tangan kula loro dirangket karo Begawan Durna. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna? Apa kowe ora miris? Ganku tekan ana ing Karang Tumalitis iki goyang Karang Si Werkudara. Kula mboten ajeng wedi. Nek Ndara Werkudara dereng ketok kula mboten ajeng teluk karo sampeyan. Oh, Petruk kantong bolong kowe ora usah ngayal. Kowe ora usah ngayal karo Begawan Durna. Manut to, yen kowe ngayal aja lakon dosa. Apa ora dikeroyok dening para santa kulo. Dimas Werkudara. Bapa Durna arep mejang ilmu sastra mulya cangkemmu. Dheweke urung dong yen to tekaning pati. Ngaten. Iya, dadi isih iso dehem. Isih iso ngapa-ngapa. Eh, mburi kae. Ambruk kan dibenakke ora ming tengok-tengok wae. Nek tenan tak wengku garwa, wis ora sato gagas. Saiki ngene. Lengko ngetutke ibune ning drep sila geni, aku tak ngrukti kunarpaning Petruk kantong bolong. Bojomu urip ngono kok. Urip-urip ora. Pira-pira bendoro ki nulungi malah arep ngepek mbokne. Kene iki le mati ki ming biasa e. Le mati ki ming ecok-ecok lha kok njur arep dipek. Prantawati. Kula wonten dawuh. Lah gene tangi, gene tangi, gene tangi. Lengkung ya ngono ora nggondali mbokne malah nyurung karepe mbokne. Inggih, la kula menika ya Rama menika ya wing pimpin kok digagas banget-banget. Mula gandeng ana Ndara Wisanggeni iki impen iki arep tak aturke Ndara Wisanggeni. Mergo piyai kuwi wae piyai pinter. Ngaten, Bapa. Kana mundur ngestaken dawuh. Kana urang ati kana nyetlik kon nyetlik apa ngapa kana. Kula tak teng mriki. Ah sing kene masuk masuk. Ngestaken dawuh. Datang oleh barang apa? Kowe ngopo e, Truk? Ngopo-ngopo e ngopo ngono lho. Gah aku sonek kaya ngono kuwi. Lah aku ki ngerti nek kowe ki ora mati kok. Aku ngerti nek kowe etok-etok, mula aku terus duwe ego vertikal ngene iki men kowe ki tangi. Wah, pancen sampeyan iku wong pinter. Ora kowe ngopo? Enten tiyang sing ajeng jarah kula. Lho, jarah piye? Tegese jarah pati kula. Kula ajeng dimateni. Kok kowe iso mong kaya mengkono buktine apa? Kula ngimpi. Ngimpi apa? Dadi manten. Monggo mantene wedok ora ana. Nek mantene wedok ana tegese kulo Petruk niku mati saka karepe sing kuwasa. Nek mantri wedok ora ana kula nyandang manten dhewe monggo pahargane wis genggeng niku tegese ana wong sing ajeng nyolong karo uripe Petruk. Mula kula ora trima. Kula carane ngenten iki niki wau ming dadi go pratikele Warantawati supaya ana wong sing tekan kene nek wong sing tekan kene niku ketoke sengit karo Petruk berarti pitung sing mantri Petruk. Ngono nggih. Paham to sampean? Ngerti? Mula kula pasrah Ndara Wisanggeni dinten sakniki kula nyuwun dislametke supaya aja nganti tekaning pati mangsawang anak kula lengkung isih enom isih bocah nek nganti kula mati sapa sing ngragati anak kula ngono wae to nggih kowe ndek pusaka to napa pethel gadah kene tak silihe pethel siji arep disile tak silihe engko tak balekke. Nek nganti ilang tak ijoli petel 40 nggo nutuki ndasmu kuwi. Ya ora ngono kok njur nesu. Mung disilih petele kok ora entuk. Nggih, siap. Petel, petel. Niki.
aja manapake jarene pethel iki kondange ampuh. Wah, kerep tak nggo nyolong ora tau konangan. Nggo nyolong kok ora konangan. Ampuh iki kegila-gila. Nang ngono pethel iki ampuh tenan tak pujane. Dipuja napa? Wis kowe meneng wae. Sampean gawe masalah iki. Ning nganti bojoku weruh, engko bingung, kleru, wah sampean sing kula tempuhke kok sik to. Arepa bentuke padha ning rak sandangane beda to. Lah nggih niku nganggo iket nganggo surjan kok. Ning rupane plek jan ora geseh. Nek ora cara ngene iki kowe mesti bakale mati. Mergo kowe ana sing bakal jongko patimu. Jane sinten to? Kurawa. Lho. Kurawa, iya. Neming Kurawa iku kula wani, Kurawa dipandhegani karo Bapa Jodipati. Bapa Jodipati Raden Werkudara. Iya, Petruk. Wah, lah setan ora. Lah kok iso Ndara Werkudara niku ajeng mateni kula diblithuk karo Begawan Durna, mula aku nyipta wujude Petruk iki. Nggih. Terus karepmu piye? Kowe lunga. Lunga sing adoh. Oh, nggih nggih nggih. Lunga sing adoh. Aja nganti ngetok, nek ngetok mati kowe. Oh, nggih nggih. Lah terus iki ben dipateni Kurawa. Oh, nggih nggih. Iki nek dipateni Kurawa ora apa-apa wong iki mung saka pethel. Lah nggih. Oh, wah jan pinter sampean. Dadi kula lunga sing adoh. Iya. Niki benteng riki men dipateni Purawa men digawa Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Oh, nggih. Niki nek nyuwara ya padha kula. Padha, plek ora bakal ana bedane. Truk. Apa? Lah. Oh, ya iso padha lho. Nang jroning wonten tipe, tip dengkulmu mlocok kuwi. Ora ana kuwi ya kuwi gaweanku kok. Wah, ya cat anu cirine siji, dheke ra dijenggot. Ya mongko tak tukulke sedelowe gampang. Ora sampe ana bedane. Ning niki tesih wonten siji perkara. Lho, sijine perkara piye? Nek kula lunga sing gara-gara sapa? Niki digawa Kurawa, kula lunga. Terus mengki nek Garing Bagong goleki piye? Sampeyan kudu iso gawe Petruk siji meneh. Petruk siji meneh. Heeh, ya anu nggih. Piye iso ora? Iso. Nek iso kula tak ndelok sik kaya ngapa lek sampean gawe Petruk. Ning saka wong lho, sakarep sampean. Kaget tak undang Kang. Oh. Lagi ngaso ning Randu Gumbala kaya ana aji pameling sing ngundang karo aku. Aku sing ngundang. Adik kula nang Cah Bagus. Iya. Ngopo? Kang, ngopo? Kowe tresna karo Petruk ora? Petruk ki abdiku. Aku wis bola-bali ngewangi karo Petruk, nek Petruk kesel njomboyo aku mesti totoh pati ngewangi karo Petruk. Ning iki kowe arek kelangan karo Petruk mergane Petruk arep dipateni karo Kurawa. Sing dipandhegani karo satriya jenenge Werkudara. Cangkeme. Iki bapakku kok. Lah iya aku mung ngomongke kok. Mungkin nek ngenyek iki ketoke nyrempet ning diel. Ora usah nganggo satriya Jodipati, bapakku ngono wae. Bapakmu diblithuk mbahmu. Sopo? Begawan Durna. Mula terus mentolo arep mateni karo Petruk. Lah iki Petruk tak slametke, Petruk sing tenan iki. Heeh. Tak kon minggat sing adoh. Lah terus sing arep digowo Bapak Jodipati, mburimu kuwi. Wuh,
Gaweamu apa? Iya. Seko apa iki? Seko petel. Lho kok pinter kowe? Mbok tulung dingklekku ngomah kae digawe wong. Kae macan opo piye mung nethak kowe iki? Ora atus-atus ni ora. Lah terus apa wigatine kok kowe nekake aku? Iki mau Petruk omong karo aku. Heeh. Nek Petruk sing tenan lunga, Petruk sing gawa Werkudaraka, Petruk mbrimo lah sing gara-gara ora ana. Maksud lu? Kowe tak dandani Petruk, da kowe engko gara-gara ro gareng karo Bagong ya. Nih. Ngene wae, yo gelut yo. Lho. Kok gelut piye? Lah kowe iki senengane aku ki ora iso nembang, ora iso tetembangan. Ora iso lucu kok. Kon dadi Petruk iku nek nganti ketara malah geger. Ora. Wis to manut karo aku kowe engko ora usah nembang, ora usah. Kowe engko ora usah bawa lunging gadung barang ae ora usah. Yo. Pokoke meneng, kowe nek dijak omong garing yo wangsulan, nek ora dijak omong garing ora usah omong. Engko nek garing curiga karo aku, cubriya curiga, curiga. Heeh, cubriya karo aku. Wis pokoke kowe ora usah omong. Oh iya, iya. Manut aku, wah jan setan lan. Yo ditenono suwe tak kon dadi garing. Men tak toklek sikile siji. Tak toklek wis meneng wae yo. Ngampet ambegan. Heeh. Hmm. Wis aku engko bakal mujo karo kowe. Heeh. Hmm. Nek kowe tak pujo kowe bisa dadi Petruk. Ki arep diru-diru Bagong kowe yo. Ajar ora. Wis tak pujane Kang. Yo. Iso ciloko lho. Aku dadi sampean kok pinter gawe sapa-sapa iki kok gawe wah nyemelangi napa ngono. Buka teng pasar, buka sulapan kali kula. Dite malah akeh. Okay. Ya warna-warna to Petruk ora sandadak sing warna-warna, butuhe kowe kelakon penjangkamu. Nggih. Kakang Antasena, nggih. Kowe wis dadi Petruk. Iya. Engko kowe neng ngora rombo. Oh iya. Ngenteni gareng karo Bagong goro-goro ning kono. Oh iya. Ngono ya, Kang? Iya, iya. Coba nek kula dadi gareng. Piye, Truk, kabare, Truk? Sampeyan wangsulan pripun? Ya ape-ape wae, Reng. Rodo kaku iki. Ning wis ora apa-apa pun pember. Iya, iya. Ayo padha nang nembang Sitom Parisono. Napa? Sintom Parisono. Sinom Parijoto kok Sintom Parisono. Lah ya jeneng ora apal kok ya rek nggih mboten dados napa wis ben. Pun nggih den kula tak lunga Petruk kowe mangkato sing ado. Kakang Antasena kowe mangkato kono gara-gara. Iya wis ngendara wis ngeni ngis ngestoke dawuh. Ora usah basa lho, kowe basa ting pentalit wong kowe iki asline ora iso basa. Iya, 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 ngestokake dawuh. Wis ya Truk aku tak mangkat, Truk. Aduh, cilaka iki. Lah wagu kaya ngene ora apa-apa sing penting. Aku tetep arep goro-goro. Rewel. Ngene salah ngono salah. Rewel. Ora usah nembang. Wegah aku. Ngomong terus terang. Terang terus pelep. Malah tampa buta bolam barang. Es ngono. Petruk mlayu sing ado. Petruk kedadean saka petel nek ana wong tekan kene kuwi arep digapak-gapake manut. Ayo saiki padha ngayahi kewajibaning dhewe-dhewe. Matur nuwun, Den.
ana panalingane lara majaring ratri linenggak jangkanira kabisan ana ning prang brata yuta aning prang brata yuta Cakina wis mendem ya ngene iki. Ing ngatasé wis arep mati kok dadak nyewa blangkon karo Surjan. Petro, wonten dawuh penemban. Oh, kowe iki kepiye to? Apa kowe wis krasa sejatine? Yen to praptane Begawan Durna ana ing Karang Tumaritis iki nganti karo anakku murid Joko Siwerkudara. Nggih. Kuwi gantine kowe tak kandhani ya, Petro. Werkudara bakal nampa ngelmu ya kuwi sastra mulya. Apa dia terusin mau ya? Pengamaning Mbak Wono babar kamu yaning jati kuwi ganeping sastra cetha paripurning wangsit Werkudara mbutuhke sastra cetha kuwi mau. Nggih. Lah, syaratnya dewa ingkang paring dawuh karo aku. Syaratnya dewa ingkang paring dawuh karo aku dina samengko iki. Tumbale orangnya kejoba mong Petro kantong bolong mula kowe tata-tata nganggo Surjan nganggo iket kuwi jane mung arep mudar. Perasaan dadak kok kan gunung tanpa guna. Kowe mung arep mudar mula waktu dina iki pasrana jiwa ragamu. Pasrana jiwa ragamu karo Begawan Durna. Kowe bakal tak boyo marang negara mesti ora mateni Petro. Cumangkah anggru sesumbar lindu bumi konjing kumaludhuk kontur katup Nek sing tekan iki Ndara Werkudara kula manut pasrah bongkoan. Ning nek sing gandeng tekan iki niku sampeyan ambrapa sampeyan niku aling-aling Ndara Werkudara kula ora sudi nek Petruk dibondo karo Begawan Durna. Kula wegah nek Petruk kudu ngulung-ngulungake tangan kula loro dirangket karo Begawan Durna. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna? Apa kowe ra miris? Gonku tekan ana ing Karang Tumaritis iki mboyong Karang Siwerkudara. Kula mboten ajeng wedi. Nek Ndara Werkudara dereng ketok kula mboten ajeng teluk karo sampeyan. Oh, Petruk kantong bolong kowe ora usah ngayal. Kowe ora usah ngayal karo Begawan Durna. Manut to, yen kowe ngayal aja ora kandoso. Apa ora dikeroyok dening para santa kulo. Petro edan ngajar Durna ben sadurunge mati ya golek pemarem diotosi karo Pendhita Durna sih. Wah Petro Petro edan Durna bapakku Werkudara aku wis omong karo kowe aku hae sing tekan kene kok dadak disiki. Ya sirku ngono ya men ketok kaya ngleleng. Ning Petro mana ngajar karo aku Petro ki iblis lanatan. Aduh, sing dijotos nggon pilingan terus dipancer nggon pilingan. Aduh mripatku ki piye Werkudara kok akeh. Teng klebir ora karo-karuan. Wah, ngaso. Godak semaput. Werkudara Werkudara, Werkudara. Lah, gandane semaput. Mana aku dibatang-batang ya. Wes aku dreke kene Werkudara, kemuli. Yo. Petro, kula wonten dawuh, Den. Aku tekan kene nuruti dawuh Begawan Durna nggone paring ilmu karo Werkudara. Nggih. Terus syaratnya aku kudu mentolo mati ini kowe nikmat patimu kudu mapan oleh negara Ngastina. Derek, derek, kula mboten ajeng silak. Petro niku namung ngabdi kok, Den.
Nek sampean mateni Petruk sampean wuwuh ngelmune. Petruk dijoli ngelmu kanggo kabetanipun Gesang Ndarawerkudara kula manut. Niku tresna kula lahir batin. Nadyan Petruk tekan ning pati, nenek Ndara kula Werkudara niku entuk ngelmu sing migunani Gesangipun Ndarawerkudara. Kula ikhlaske, mboten ajeng kula tutup-tutupi. Kula mboten ajeng silak, pun mawa mati cara napa mawon kanggo kamulyaning Ndara kula Pandhawa utamipun Ndara Werkudara kula manut. Bagus. Kayon kati yuping angin sumyak swaraning ka rengyan samirana mawur kulawan Riris lumrang kandhaning puspita ong karenggewan Udyanira sang
Dwija Warambrang. Lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang. Om Om Ana tangis kemantau sing dalu jening ratri dening wonten ing kacarita amung sang hyang pratangga pati jemdul saking barang wetan kaning amega sarta gunung-gunung marandene bisa merbawani jagat raya dupe tatasing kamantian dewasane nono wau kawuwusa wancine wis ngancik goro-goro sukra mangkara tumpak mento tete kalopo sumawer cito hangkara rakata buta maisaraspati mintuna eka dwi tricatur panca satsapta hasta hastana wadasa ung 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 apa itu pertandaan ingkang goro-goro nalika semantra mungkin harus ngurmati wijir lepat pun kawan keluar semar garing petrus semar aku rabagung ingin sama jekan matani ngororombo alon nalire lepat puno kawan Irem-irem kembang popong karatebang oh.
katiban rayungan ijo mlebu jaring lho nek saiki wis ganti saya modern saya milenial ora ngaring kudu eling kang peparing ora kok ming kodhok ijo iya tartemtu
Iyo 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 a o mampir mas monggo mampir per mumpar mampir apa sita napa ora mampir mampir mbok leren ngapa mas kok melaku terus lu mampa nganggo leren ndak sikile kesel kowe iki cakepan ya truk tak suduk keris wetengmu kowe Sikil Aja lali agamane Lali agamane Jangan so-so Jangan mepet napa Ha-e Sor Sor Orang aku sor Wah Tembang ape-ape dibubrah karo Petruk Kowe iki bisane sinompari joto nglothok kutut manggung ngothok ular kambang nglothok jineman klambi lurik nglothok aku pasrah nganggo lurik iki ayo kanca Diulang-ulang lagi mesti enggak
bersih desa. Yo. Kau boleh jurang jurang langsung ke parkir kendang. Pegang garis. Gunung terus medhun ning
rosolan bersih desa, bersih desa. Terus ditibake jurang grawah. Jurang jugruk, oh, caedan ora. Bagong ora nembang, rak wis mumet gagas kowe aku. Wis bingung pikir aku wis seneng. Kowe iki kena ngapa kok nek kaya ngono sak teruse ora ya iso wah jan delok nyilakani tenan kok terus ora iso nembang babar blas iki. Heeh. Slendro. Ha iki kita yar nembang bocah iki to. Wah jan sangrimu petruk iki biasane anggere apa slendro ngono kuwi nembang muni sega ngono terus madang. Iki biasane, heeh. Rire sarto pawonuting ranu pasulan upamaneka lintang toyo kusuma yana sumawur Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan
tingkah ing mungsu. Bapa bendara kula Den, Ndara Janaka. Blegegeku gek sadulita. Mel mel dilulit dilulit. Iya. Amin. Sesebutane kok ditambahi dilulit dilulit. Eh, mbangane blegegek sadulita. Lit lit ngono kuwi rak ketok kaya ora wangun. Dilulit dilulit. Ha ora kaya bakul es to kuwi. Dilulit eh njaluk weh. Wong ora ana wong tuku kok njaluk. Njaluk. Wilujeng Ndara. Iya Kakang Semar. Tansah pinangane ing kawidadan prataku ning Karang Kadem. Mbok Kakang Budronaya. Eh syukur, syukur. Ndara kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Nala Garing. Karya Bumbung penggaliku, pangestu tampanana. Nggih, kula pun ingga jimat. Ndara kula ngaturaken sembabang abekti kula kunju. Iki suarane sapa Nala Garing? Petro. Kenging radang tenggorokan. Ya truk bubar ya truk medeni. Kunjur bubar medeni kuwi to ngudi longkas ora. Gemrubuk terus angine. Ora apa-apa ora sate gagas ana-ana iki angin saka segoro. Mungkin cedak segoro. Ya ora ado ya. Padake nang blekonang wae. Cedak segoro iki ado. Gusti Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa. Pangestu ku tampanana. Nune nggih sanget anggen kawon dadosaken jimat. Enten apa, Gus? Lah kok sampean rawuh enten Karang Kadempel. Mundi dawuh timbalane Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Kakang si Kakang tinimbalan sowan ning negara Ngamarta. Nadyan Kakang Semar ku derajate ngaceplik bebasan. Nuwun sewu. Wong loro saudon telu saurupan nanging ana akeh ingkang padha nyebut yen to Kakang kuwi pusaka kang bisa kandha. Jimat kang bisa ngucap. Ngandel ora, bapak iki pusaka bisa kandha jimat iso jengat. Jimat iso bisa ngucap kok iso jungat ora. Heeh, jimat iso nganu ngucap. Mula Kakang Semar ayun dak kanthi prapta ning negara Ngamarta. Suwan ngersaning Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma Kakang. Permarare mangus ambrangang. Kati karena neng kasose kena neng marga malalat tumring sang kondo wastrat mojo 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 marimat mojo nek ngoten awi kula dalaken sowan teng negara Ngamarta anak mojo neng keri Kakang Semar nggih Ndara. Nang neng yo mangu mangu mangungkung.
Dumegon cang kancing langit kelap-kelap katon lirgin canging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur mangsuli kondoy ngajeng kilurah petruk kandung buling kemelajar saking karang tumaritis naliko semanten soko jerih kelawan Raden Werkudara ngentang anti kadarang-darang lambaing lurah petruk kandung bolong naliko semanten soko adoy nginyeru mampang anti ora weruh keblat lurah petruk kandung bolong Toto saking kudo sang koro kolo ya namo toso sang sri wala jadi yo mengar diri ini tanggaku pun ini sopo ini nganting ku konangan sopo sing arep-arep pake pati ini Petro malah keciloko bareng aku melaku suwining suwing gonku melaku rekane arep nyilek ke awak sabreso aku melaku paling ora melaku 6 kilo lah kok saiki sebenarnya malah isu pirang-pirang kilo nganti tekan jabane ngrangkah waduh monggo aku iki kaya urung ngerti papan iki ngendi malah keblasuk-blasuk malah ketuyung-tuyung uripku kaya ngene iki kepiye iki dalan sing maune tak liwati kok kaya tak sawang kaya pangling gek aku iki tekan ngendi desa ngendi dusun ngendi kelurahan ngendi kecamatan ngendi kok suasana saya sepi kaya ngene iki gek kepiye wah jan. Lah malah ciloko ngomong Kandara wis anggeni gawe petruk pirang-pirang. Ngene nganti mulih nang omahku Urantawati ora ngerti nek kuwi petruk palsu, langsung dirangkul. Pakne. Waduh. Wah. Kok pikir aku dadi sing ora-ora ya? Neng ora ah. Bojoku iki wong setya bekti karo aku kok ora bakal tumindak kaya. Ning nek padha rupane. Piye? Monggo sing teko petruk plek kaya aku. Ayo bojoku ora ngerti nek kuwi aku apa udu. Terus langsung nek petruk sing palsu wisuh, Bu. Wah, ciloko iki. Kok mung kowe dhewe? Wes. Tinggal sesok sore mana kok? Tak malah gerok orang. Wah, ciloko ini wes ah. Wes pasrah karo pepesan yang kodrat. Wajah pukulan. Wajah pukulan. Wajah pukulan. Ada pukulun ngentrakin sembah mahabakti lo kunjuk pukulun Petro uang gecul ku marujul selagi ini jawa to rawuh baik kowe isih bisa kaya ngomong kok kowe ora ngerti dalaning Bali oh iya iya aku kok ya ngopo to ya ning ndi-ndi mesti sarwa seneng ning jane ati kowe ciloko Petro dalem ulun ngerti pesambat kita nggih kula niku pripun pukulun pancen sayektine apa kang dadi pacoban kita mau puspinesti kita dadi lantaran itu medhake kanugrahan weh kula niki iya Petro lah ming sak kula kok dadi lantaran itu medhake kanugrahan niku pripun itu medhake kanugrahan kuwi mboya mawas kelawan derajat kelawan pangkat nadyan kita wong loro saudon telu saurupan nang lamun dewa wis mesthekake lamun kita ingkang kudu dadi jalaran itu medhake kanugrahan ya kita ingkang sak mangko kinaryo dalan itu medhake kanugrahan Petro waduh waduh
ora nyono babar pisan buluripku ki ya mulya. Ing ngatasene omah ming diwaneni ro bojo wae. Bareng ketemu karo Iwang Pirun padha wenang kok aku dadi dalaning kanugrahan. Nggih mugi-mugi kelepetan dateng dayanipun kanugrahan mengkono Petruk. Dene kanugrahan ingkang bakal dadi lantaran tumedhak ana ing jagat mau bakal tinampa dening para Pandhawa. Nggih. Merga Pandhawa kuwi kita ingkang momong. Klebu kadang kita nolok gareng lan adik kita Bagong apa dene wong atua kita Semar. Nggih, Bukulun nggih. Aranipun ngopo? Kanugrahan ingkang bakal tinampa dening para Pandhawa wujud wahyu katentreman sebab Pandhawa tinuding dening para Jawata ingkang bakal besok babar jagat ingkang kebak ing katentreman Petro. Wah, alhamdulillah. Dene punden kula para Pandhawa pikantuk wahyu katentreman Bukulun. Ya. Lan kejaba saka kuwi kita uga ingkang kudu bisa ngrampungake lakone ning jagat. Nggih, kula dhewe ya bingung. Petruk niku ngimpi kaya arep dipateni karo wong terus kula kene lungane Ndara Wisanggeni nyipta Petruk loro cacahe. Niki nek mboten kula rampungke perkarane mengke mboten rampung-rampung malah Petruk sing palsu bali teng omah kula cilaka. Iya, pancen pinesti Petruk ingkang palsu patutan kelawan bojo kita. Hei! Ora sembrong. Ora Petruk pancen ulun ming bebeda lawan jeneng kita. Dewa ora sok bebeda. Dewa ki nek ngendika ki sak kendikane ana sing dicipta dadi kok senengane ngendika mbuya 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 senengane ora lho kita malah kok ora basa kaluwun. Oh iya lali e nyuwun pangapunten Bulun. Nggih kula nderek bakal ulun paringi wahyu mengko kita paringke utawa caoske lan pemundhen kita Pandhawa. Oh nggih. Ning kita uga bakal ulun dandani. Wujud napa ulun? Wujuding manut lan panjenengan ulun. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sawise kaya mengkono rampungna pakaryan kita. Kang dumlaroning jagat iki Petruk. Oh nggih, ngestaken dawuh. Kita njujuka marang negara Ngastina. Apa yang ingin dadi sedia kita, ya ku nyelametake Petruk ingin bakal dadi banter oleh negara Ngastina. Aja nganti padha ngira yen to Petruk ingin sak tenane palsu mau. Padha ngira yen to Petruk sejati utawa Petruk ingin sak tenane kang dadi banter oleh negara Ngastina. Slametna asmane pundenmu Siwerkudara. Oh nggih, ngestakaken dawuh Bukulun. Iya Petruk murugake tampanana. Marainosmo bangwang aruna kadinetrane nganggo rapo kanikara saketer kene dungane ingkung lirwuwu sing pine panca bebetoking ayam wana Petruk kita wis ulun sedo dadi wujuding satriya bagus lan gagah mara mangsa barenggon kita bakal gawe asma utawa jeneng ulun kundur ana ing
kayuwangan aja lali sawise kabeh mengku katon padhang wahyu caosna marang pundhen kita Pandhawa. Oh nggih ngestaken dawuh Pukulun. Sembah kula ngindhiraken jengkar paduka Hyang Adi Pukulun Sang Hyang Bathara Wenang. Jangkan sing langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung ing jagat dewa batur ya jagat pangestu ngoro wanter dawe wang pikulun bodo wenang jebul ngonku duwe lelakon kaya mengkini mung bakal kini aryo jalaran tu medaing kanugrahan yo bakal tak antepi moro seksenono dino samengku. Aku ora nganggo jeneng Panakawan Petruk nanging nganggo jeneng Bambang Surasekti. Bakal prapting negara Ngastina, sapa sing bakal gendak sikara karo Petruk, aku ingkang ora nrimakake legane ati. Mangung siring soto Kurawa kambah ungge suruh katite ing jagat dewa Bathara Rudra Duryudana kakangku piye Paman Arya wonten dawuh Bawana wonten dawuh Ger mengarep mudhar iku dadok kanggo sandangan sing genep nganggo iket nganggo surjan. Kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk sinuwun. Yo, tak tampa Petruk. Leres ngendikanipun Ndara Werkudara nalika semanten boyong kalian kula ngendikanipun Ndara Werkudara menawi kula pejah kinarya tumbal lan sarat srana. Ndara Werkudara anggenipun uwuh undhak ing ngelmi kula mboten badhe selak. Menika kula ngetingalaken pangorbananipun Panakawan ingkang tresna kalian Bendara. Pangorbananipun abdi ingkang saestu lahir batin tresna kalian Bendara kula Ndara Werkudara nadyan Ndara kula Werkudara menika badhe pikantuk ngelmu kudu nganggo patine Petruk kula ikhlasaken. Ikhlas karo nyawamu, mboten ikhlas sebab napa? Nyawa ora le njaluk, nyawa ora le tuku. Mengkari urip iku kala mangsa mudhar ya kudu dilakoni. Yen ngono mapano aku ingkang bakal nugel jangkamu. Sing landhep lho ladinge. Ngono nganti mengek-ngek-ngek-ngek ora putut-putut malah lara. Aku bakal nugel gulumu Panakawan Petruk paman. Wonten dawuh. Mang caweske bedhomo sing landhep. Nggih, ngestaken dawuh nggih. Samengku bakal kelakon benjanggaku. Gonku mateni Petruk kandrung bolong holo tanpa rupa kowe kekuwataning para Pandhawa. Oh monggo guys sampun ngantos kekatan anggen paduka paring pangandikan. Dipun simpen rumiyin raos panjenengan. Petruk dipun pejahi rumiyin. Rudra nggih. Pun kakang melu seneng dene si adi entuk ngelmu kang anyar saka Bawana Durna.
sarono patine Petruk muga-muga tambah wuwing elmune Dimas Jodipati. Wah. Duryudana, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan yo Yayi. Brira iki sekseke Petruk kudu tekaning pati. Kunjang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kencang ing saking risang mawe gandrung. Ing sigra arsa anugel jangkaning Lurah Petruk nenggih Bambang Surasekti ingkang sakawit sampun mrateng negari Ngastina. Mundi dawuh timbalanipun Sang Hyang Bathara Wenang kedah ngayemi dhateng pun kantong bala. Mila sigra minggah wonten ing Datuloyo. Nata Ngastina tanpa taliwara dipun tebak dadanipun temah. Dawah kalenggak melajar, pati sengguni lumajar, sedaya sami lumajar, jerih pengawihipun Sang Bambang Surasekti. Wis merem ngenteni disabet pedang gulu kula. Sampeyan sinten, Mas? Petruk. Yen kowe takon karo aku, aranku Bambang Surasekti. Bambang Surasekti. Iya. Ning mesthine kowe ngerti karo aku sapa sejatine aku. Sapa? Aku kuwi sak temene. Ya kuwi ingkang sejati ingkang wujude kaya kowe. Mariye. Nalika neng Karang Tumaritis, kowe dicipta saka petelku lan aku saiki didandani kaya ngene wujute saka Sang Hyang Pukulun Bathara Wenang. Weh. Juragan to? Iya. Weh lah dalah. Wah, jan saya rumit ceritane. Sampeyan malah dadi satriya, Petruk. Nun, kowe tak wenangake eneng negara Ngastina sak karepmu nggonmu bakal nglakoni apa wae. Lah terus sampeyan, aku tak ngoyak wong-wong Ngastina men padha kapok dene wani ngancam patine Petruk kanthi bolongke ngantos-atos nggih Raden. Apa ya apike? Sinuwun Duryudana iki ngoni-ngonani carawa akeh. Ane nek aku nyolong manuk, mun nek tak dol ning pasar manuk konangan Wadyapura Ngastina malah cilaka. Eh, nyolong dhuwit. Dhuwit ya nggo apa? Bondo Petruk ora kurang. Maksude dina iki aku ora butuh nek kurang iki ya kurang. Bendinane mesti kurang. Ning Ngastina iki sip iki ya. Nerang umbe pil kita ora bakal kelakon penjang Ngastina iki ana Dewi Banowati ayune ora umum. Dewi Banowati tak ceraki Prabu Duryudana ora ana. Tak gaweke wedang. Tak nei potas. Aning kok mati. Mati aku dihukum. Kekuatane wong wedok sepiro. Anggere disikep ra meneng. Malah sikep saka mburi ah. Eh, ya sapa ngerti tumbuk bejane iso nglakon. Thank you.
kok capeng nang arep aku batok-batokan nganggo blangton nganggo klambi. Sorjan lurek. Anggepe kaya bagus-bagus opo ya? Piye Petra kowe iki ngapa? Suarane we kaya ngono. Mesti pik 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 pik. Ai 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 ai. Sora iso tak bae. Aku ki seneng bayangke tok. Bayangke seneng ora jamak-jamak. Batu-batu are ngapa Petra? Kula ajeng ngaturaken kalimat kalian penjenengan. Batu-batu wet. Ukaramu apa? Basa kramanipun aku menika apa? Basa kramane aku ki yo kula. Basa kramane utawa ukara liyane tres anu seneng, tresna. Nek kowe basa kramane penjenengan. Nek ukarane diteruske, kula tresna panjenengan. Asik. Bener-bener. Ngapa iki? Tindak tengah Marto kok malah dugi mriki. Semaropo kowe lali karo aku. Janaka kowe biasani yen to lumaku. Adat ingkang wis kelakon. Aku ra nate jongko marang apa ingkang dak karepake nanging anut manut laku ning suku. Menyangen di lumaku ning suku ya kowe ingkang tak jongko. Apa sira Kakang Semar lali? Bener. Ngoten to critane. Iya Kakang Semar. Bartobadi Mas Janaka mati aku di Mas. Ora tatanan kowe. Panaswane jajaranan. Karep moyang aku ngarep iki karepmu piye? Kiriin sampean iku muring-muring kali sapa? Teko-teko kok muring-muring ka manusa kae. Sing ngruke kaya sosis kae. Lah dikeprok sirahe modar kowe. Dheng ngapa ae, Truk? Lah kurang ngopo-ngopo lho. Padahal kuwale. Padahal kurang ngopo-ngopo. Kok diunek-unekke? Batu-batu, menungsa ora tatan ora ngilo karo gitoke. Dapure kaya ngono wae dadi wong kawane kok moyang-moyang karo Banowati. Kakang Mbok wonten menapa? Dimas, wong kawanmu kuwi lho. Wong kawanmu mlebu nang Taman Negara ing Ngastina. Dheweke nyangkrimi karo aku. Jarene basane krama aku ki sapa? Basane tresna kuwi apa? Basane kowe apa? Barang kon ngukara, ukarane kula tresna kan panjenengan. Terus koyo-koyo karo aku kae bedes rek kae. Petro, dalem Mbok. Tumindak apa? Kula mboten tumindak napa-napa. Bapak. Lah kok ana pelaporan kaya ngene? Petro, kulo majuwo kene pono kawan. Petro, aku butuh rembugan karo kowe. Penuh surat tatanan diapure kaya ngene kok. Oya-oya aku kowe. Kowe kok oya-oya aku kowe. Aduh. Aduh, yono tak nembangu. Petro, Petro dalem.
kowe wani ngoyak-oyak Kakang Mbok Banowati. Mbok anggap Kakang Mbok Banowati kuwi sapa? Ana kawan ora ngira babar pisan yen to kowe ngorek-orek marang pasuryaning Janaka ora bakal ilang selawase urip. Kowe abdi sing kepiye dene kowe wani nyamah asmaning Janaka? Kowe iblis lanat kowe iblis. Kula mboten nindakaken menapa-menapa. Aduh, iyung. Ndara. Kula mboten nindakaken menapa. Terus ndara, men suarane pindah niku mang tutuk indah sing nganti pecah. Men modar sisan mau sapenake dhewe Petruk ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake kowe wani nyamah kelawan Kakang Mbok Banowati. Arjuna Janaka, aja ngawur Janaka. Koko Prabu. Iya. Kowe iki mbok ya sing lantip, kowe iki mbok ya sing awas. Ora ngawu gawar ngawur ngono sak penakmu dhewe. Nggih, Koko ora keparingipun paduka paring dawuh kaya mengono. Ora san dadak tak cethake. Kaya dudu Janaka kok njaluk dicethake perkara iki. Kowe kena wae. Mbok ditampa. Klonang. Ya ben kowe iki ngopo to? Kok dadak tak cethake iki ngopo? Kowe kudu ngerti tanggap karo lakon iki ora san dadak takon pun Kakang. Nggih. Kowe ora pengestokaken dawuh. Yai Ratu, wonten dawuh mangke kula ning badhe midono aran Petruk. Estu ya Prabu. Yai Ratu kula mboten badhe selak. Oh nggih, nanging ngaten kula ngaturaken panuwun kundur. Mangke menawi kadrangan ingkang garwa menika mangke malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Samenika kundur. Petruk kurang ajar, mangke kula ngembadhe ngukum Petruk. Matur nuwun Kakang Prabu. Kakang Prabu. Nyuwun pengadilan. Kula mboten narimaken menawi Petruk menika nyamah dhateng Kakang Mbok Banowati. Yo, mengko aku sing ngadili. Neng kowe engko nek ngerti lakon iki mestine bakale kowe kaget. Kaget kados pundi? Wis to, menengo. Mesti kaget. Jalaran aku ora bakal gancarake. Ning iki mengko bakal nyakerti pepadhang tumraping sapa wae Arjuna. Piye iki sinuwun? Wis ta Bagong menengo. Engko aku sing jarwake. Wo, lha kok iso tenan iki? Truk. Kok kabeh semaur? Lah aku Petruk, aku ya Petruk. Wah, jan mulane kok iki iki sak kecunangan saiki mulo kok kene mau Petruk nembang iris-irisan tilo wae dadi iris-irisan wortel. Kaya ngono ta. Koko Prabu menika wonten menapa? Petruk wonten dawuh kaya teng mburi. Oh iki. Petruk wonten dawuh.
Iki Petro kok lagumen omongane. Nggih, Sinuwan. Sinuwan kok Sinuwan. Ayo tengok mburi. Jejer kalian Petro menika. Iya ora apa-apa wong kowe iki ya ora ana apa-apan iki kok. Nggih. Ngesto aken dawuh. Wis lajeng menika kaduh. Kula kok duwe anak Petro loro ne pun Semar menengo. Mar bingkem cangkemmu. Omong wae ora. Aku ki dadi wong tua bingung kok anakku Petro kok loro. Wis to, kowe meneng wae. Kowe kok tak kandhani ngerti lakon iki Kakang Semar. Rampung-rampung perkara ini. Soe. Noto Ndorowati, kowe sapa? Takon karo aku Bambang Surasekti. Wah, Bambang Surasekti. Ya. Niatmu ngopo? Goleki Ratu Ngastina. Goleki wong-wong Ngastina bakal tak ajar. Ratu Angkara Murka, watak budi Candala Nista, watake Nista-Nista budine Candala Watu Angkara. Ratu Angkara Murka watake Candala budine Nista. Wis ngono wae rasane dadak-dadak wolak-walik. Ratu watak Nista budine Candala Angkara. Angkara Murka budi Candala watake Nista budi Candala Nista watake. Kowe iki le dadi satria ora urung suwe to? Lho, urung suwe piye? Wis dilantik taun 2016. Wong satria kok omongane kaya lawak. Oh, edian kowe ngunekke aku luwak. Budhek meneh. Lho, ngunekke aku ora mangan gudeg. Lho. Ola koplo. Pil jenggolmu mlocot. Apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe ayo kowe salino. Kowe salino. Iki lakon iki nek kowe ora salin ora rampung-rampung. Lho, salin piye? Kowe iki Petro kok dadak werna-werna ora. Wes, saiki Petruk loro kae iki rampung ana, ora iso ngrampunge Petruk loro kae. Kowe sing tak luputke. Semar, dengkulmu mlocot kuwi. Karo ratu kok adem banget. Nganti lali basa kula. Apa meng ngademe kok lali basa? Semar dalem. Wayah dengkulmu mlocot kuwi. Kon laran kok ngayal lho. Iki anakmu sing tenanan Semar. Napa nggih? Iya. Wah, kakroane iblis lah. Jelas kok dituduk ya ora. Badut kowe. Ora omong-omong ki mau kok mulang kok garing karo Bagong bingung. Petruk suarane kok kaya ngono. Sing endi, Pak? Sing jambone. Kontene. Petruk, dalem, Bapak. Ayo rono. Ngestaken dawuh. Ning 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 nong nong nong. Rasane ning nong ngopo iki? Arep nembang apa ya? Pun rampung, Ndara. Kula suwun wangsul kados wingi uni. Lah aku le bali piye? Wong le wujud kaya ngene ya ora ngerti piye carane. Wei! Niki pripun, Den? Sutradarane kowe ta. Sutradara ya. Iya kok
aku wocah gendeng ora. Mula kok sapa-sapa didadekke Petruk wong edian taun ora. Iki sapa? Iki kakangku. Kakang Antasena. Saedian njaluk dicothok kowe. Lawo ki ya urang gawean wis anggene Antasena kok dadekke Petruk iki mau terus piye? Anane gara-gara mengke kula setelke rekamane. Aneh-aneh wae. Kakang Antasena bali kaya wingi ni. Ya ni manut ni. Wong edan loro-loro niki pancen edan kabeh. Anak Pandhawa sing dugal ku arisan lah kok isa-isane gawe lakon. Ih lho menungsane. Aku nganti gembrobyos dadi Petruk. Ming goro-goro sak jame kaya dikunjara 40 taun rasane. Anggere ana pamundutan lagu aku wis tak waca. Nang nganti ana sing nyuwun sing nembang Petruk ciloko. Antasena bali. Yo. Matur nuwun ya, Kang. Yo. Matur nuwun nggih, Den. Yo, sune rasane aneh-aneh, Truk. Aku gah sune dadekke kaya kowe moh aku. Sekali-sekali dadi kaya kula. Moh. Saya edan meneh malah. Aku bali yo, Pak Di. Yo, yo sing ati-ati yo, Nggir. Yo. Iki sapa Petruk niki sing gawe ya niki. Ulah wis anggene kok ya werna-werna. Lah kok aja kok gawe Petruk telu, mbok ya Petruk 1000 aku iso. Iya, iya aku percaya kuwi pancen wong pinter, pancen wong wasis. Iki balekno. Sing duwe durung bali. Lho. Balekno kaya wingi uni. Iki mung wujuding petel kok wae. Arep petel balekno. Del nek kowe isih seneng melu aku manduka larang ngono wis gawe jupuk ora dienggo lucu wis gawe jupuk ya kira-kira iso nglabuh aku manduka larang wong ming petele kok gayane kaya iso weh petel niku arep kaya ngono urip e Petruk lah kok ora seragam. Kok ndak dikira ora kompak. Wah, aku kudu sargam. Wis. Wis anggene kowe bali yo. Iya, Adi. Ngaturke manuwun. Iya, wis kono mak bali yo. Iya. Sesone ora sagawe werna-werna. Lah aku disambati Petruk jare Petruk ngimpi arep dipateni karo wong. Monggo sing mateni Petruk kuwi nuwun sewu, iki nek ora sampeyan sing Nrenggalangi ora bakal rampung. Lho, sing arep mateni Petruk sapa? Bapa Jodipati. Kowe lah dalah kowe bali tak rampungane werku Dora. Petruk ndi? Iki apa? Karepmu? Tak gawa nang Astina. Arep tak nggo ngopo? Dienggo syarat. Syarat apa coba aku tak ngerti. Bakal nggonku entuk kanugrahan. Kanugrahan apa? Ngelmu. Ngelmu saka sapa? Bapa guruku. Bapa gurumu sapa? Wah, diuyak wae. Ayo ngaku. Sapa? Cerewet. Tak pateni. Welane iso mbok monggo. Ning kudu iso nglangkai kuandane Nata Ndarawati. Sing kandha sapa? Wah,
Tak kira sampean iki mbelani kula. Senengane kok njur kon nglangkai kandhane wong liya iki kok ki apaku. Ning arep kaya ngono tak ewangi Petro. Alhamdulillah. Terima kasih. Petro arep tok nggo tumbal. Yo. Kowe arep dijoli apa? Ngelmu. Ngelmune apa aku tak krungu. Sastra minulya. Sastra mulya. Memayu ayu ning bawono. Babar kamulyaning jati. Wis sing kandhaya ngono sapa? Wirajeng ngesan kowe. Kowe ngece aku. Lho, ora ngece, kuwi takon karo kowe. Sing ucape ilmu kaya ngono mau sapa? Durna bapakku. Waduh, cengengesan kabeh. Kowe iki wong digdaya, wong ampuh ning amit sewu lho gampang diapusi. Iya ta Petro? Nggih. Sastra mulya mayu ayu ning bawana babar kamul. Iya. Wah. Ndara janaka ning guyu ngrembel. Kowe isa-isane nglakoni. Mowo kowe guyu. Kowe tak omongi lho, kowe iki kok karane bekal Durna kuwi. Ngelmu apa aku tak takon? Jangkeping. Ngelmu kasampurnan. Karo ngelmu sangkan paraning dumadi, kudu ana ngelmu sastra mulya. Memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Wis, kowe aja tok sebut meneh. Aku ndak guyu. Kowe iki ngelmu ora ana kuwi mung karangane Begawan Durna kok kowe iki manut kowe iki piye to, Durna? Nganti saka manut karo Begawan Durna, kowe mentala mateni karo Petro. Karepmu piye aku tak takon? Ngelmu sastra mulya memayu ayu ning bawana babar kamulyaning jati kuwi ora eneng. Jarine Durna eneng. Kowe iki gampang diapusi. Lah kok terus mung perkara ngelmu kowe mentala arep mateni Petro, Petro arep jolke ngelmu, nek Petro umpama ngelmune kuwi tenan kowe gelem dipateni ya, Truk? Mboten. Lho. Edan kowe. Ah sampean wae ya ora kompak kok. Pembalasan kok ya. Purun-purun. Nah, krungu dhewe to. Gelem. Nek ngelmu mau ora ana lah Petro. Truk mati sih ya, terus nek is kebajut mati ora iso tok uripke, kowe diapusi karo Durna, kowe arep nutuh karo sapa aku tak takon. Aku tak takon karo nutuh karo sapa? Neng di Janaka. Mboten teng pundi-pundi, radi nebihke mawon. Badhe ngotak-atik tembung sastra mulya memayu hayuning bawon. Babar kamulyaning jati. Tak golekane ning 1001 malam. Suabe. Ha kowe iki nesu kok kowe iki sing bodho kok nesu. Wah. Wis ngene ngono wae nek Petruk mati ora apa-apa, nek Petruk iso duripke meneh piye? Ayo tak kono Begawan Durna kono. Ngelmune saka sapa, dewane sapa? Aku tak ngerti. Terus babare ngelmu sastra mulya mayu ayuning. Kuwi apa aku tak takon? Omongan. Caturan. Ngeyel. Sing ngeyel iki kowe. Kowe ngeyel. Dari. Lho, aku ki ora kandhani kowe iki tuwa sapa karo aku? Tuwa kowe. Lah kok kowe ngandhani aku? Kowe iki manut ora karo aku? Iso manut ora? Hon. Gel. Lu gal wae
ape ora sira. No ora ora. Sastra, sastra dasmu. Seneng tenan. Jalo, wonten dawuh. Dodo cekikian. Neni meneh. Lah kowe nendi? Teng andaping wit nika kula ndodok ngampet guyu. Dijenggung kalih Kakang Mas Werkudara. Sastra cetha, sastra telu cetha. Mulya papat. Memayu hayuning bawono nul nul telu pangu berarti nul nul telu telu nul telu nul telu nul tambah ke papat tadi nih papat nul telu nul nul papat telu jong wes kalau ini kumbatan tendang pokokmu gempon pon Dara warku dara nganu tenan isih tenan. Wis Petro nggih. Ana apa? Matur. Dara Kresna, iya piye? Kula mbeta Wahyu. Lho. Wahyu tok gawa nggih. Wahyu apa? Katentreman dados dipun tampi Dara-dara kula Pandhawa. Mengko gampang. Caosna warangmu pundhengmu para Pandhawa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara. Oh. Kae lho Kurawa dampyak-dampyak arep ora trima kae Singkirna. Gah. Ngopo? Dara Kresna niku pundhen panjenengan. Ayo kon ngresiki Kurawa. Gah. Ayo, ki sapu kon resi dhewe. Iku ora ngajar sampeyan tak andake sinu Ndarawati. Yo, resi yo. Uga. Uga tenan. Uga. Sastra mulya. Sastra mulya. Wah, Petro oya wis sastra mulya. Memayu hayuning bawono babar kamul janing jati iblis lanat. Dimas Werkudara Bapa Durna arep mejang ilmu sastra mulya cangkemmu. Yo kuwi eneng ora. Oh, Werkudara ana. Yen ana sing dawuh dewa sapa? Dewa anu aku lali jenenge. Wah, kayangane ngendi? Aku yo lali takon alamate. Oh, Werkudara bakal tak wejang. Wah, wenehno murid-muridmu wae. Arsa madange jagat gunung-gunung sampun paripurna den sami sesanti Suradira jayaning Kang Rat. Suwuh brasta kaping kalah Darmastuti sesarengan memayu hayuning bawono Semar. Ojo nganggo kuwi isin. Sampeyan iku sing kleru kok isin iki pripun?
niki ukara sing pungkasan sing kudu diucapake memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati sura sudira jahaning kakrat suh brasta tekaping kulah darmastuti rayung samya makarya rayung sang pinanggi derek muji syukur ndara kula entuk wayu katentreman mugi-mugi saged ambabar katentreman lahir lan batin ndara. Oke.
kanthi kaya Tugu Sinukarto. Tugu papan ingkang manggon Sinukarto rinengga rengga lah menika to warnane. Atmajaning sawarga Raden Antasena kekasih Raden Jayasena. Dedeg piyadeg tan prabeda kelawan ingkang eyang. Satra ing nunggul pawanang Raden Haryawerkudara. Nalika semanten arsa jumangkah Sang Jayasena sigra cancut taliwanda cancut ananing cecing taliwanda cecawet ning setake sabuk bandange suku tengen den balangake suku kiwanututi dawah montering bantala jemblong sak sumur-sumur jerone. Sirep, sirep, katon sirep.
gedhena ning pasewakan Tuloyo projeng pringgondani sinten ing kelenggah matyaning pringgondani menika to warnane atmajaning sawarga Raden Brajamusti ingkang jejuluk Sanata Prabu Wesiaji gagah perkasa godhek wok simbar jaja turta kasil lan kasekten linangkung bebasan tinata mendat jinara menter tinumbak bengkong sinuduk putung pilih tanding boboting yudo ngaglah ngergancang lenggah madaning singasana sinebo sanggening para wadyabala amung katingal wonten wujuding pawestri ingkang caket kan lenggahing Sang Prabu Wesiaji menika to warnane ingkang wangi Sang Dyah Ayu Sri Tanjung beranyak pasemone angu jiwat receh pangandikane mula kata sanggyaning para Rajanarpati para nayaka punggawa ingkang saestu kapilut kelawan citraning Sang Dewi Sri Tanjung parandene jerih kelawan wisesaning Sang Nata Prabu Wesiaji sawetawis dina sak pejagong madaning Datulaya tanono pangandikan ingkang kinecaping pakecapan kejawi amung sepi samun wimbuh sumilireng angin midit akarya kekes kang samya ngamuningani tuwin ngraosaken dupi mulat ana tengara bendhe bilisan utawa prang Sang Prabu Wesiaji arsa medhar pangandikan dadi aku mulku jering pangandika ing dereng kababaring lisan Om Sri Dinamik Pasewakan Om
paduan sembah niring ulun kapurba risang murbeng ra sahanane engkang om iwan kanang sihing tase mawe buka sawegung sa gung mring Iwan kanang mamujeng ngori jengnaya kengrat Om Om Wasisaning Ubathara wayah Bathara jagat Adi wonten timbalan sinuwun Prayoga nunggun mungadhem ngarsane ingsun jeneng ingsun dendangu marang sawaning kadhangku Yai Sri Tanjung Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula pundi nggo jimat kula mboten wantun sumalana amunggel ingkang samya pangandikan langgung-langgung paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Wesiaji yo Pati Yai Sri Tanjung. Ana dawuhmu apa Kakang? Kakang Wesiaji. Wiwit sira ndak kanthi prapting negara ing Pringgondani. Sinengkake ngaluhur minangka dadi kadhang tarunaning pun Kakak. Wektu dina iki bakal ndak jarwani apa ta wigatine. Dina sira Siadi tak caketake nggone rasowan. Gawe kejut. Kang dadi atiku Kakang lumli paring dawuh ana wigati apa kepareng aku cemadung dawuh Sri Tanjung ana dawuhmu apa sak suwene aku lenggah dampar negara ing Pringgondani pangrasaku ora jenak lan ora kepenak sabab aku lungguh negara ing Pringgondani tinutrakake dening Kanjeng Rama Sawarga ya kuwi Raden Brajamusti Monggo ujaring para sepuh para kaki-kaki nyebutake yen to sedane wong tuaku mergo dipateni Kang aran Raden Gatotkaca mongko alok ing akeh Raden Gatotkaca wis mati jroning Bratayuda Jaya Binangun nanging pangrasaku ora lega Wesiaji ora bakal tentrem urip ana ing alam padhang ora bakal tentrem nggon kula kadhampar negara ing Pringgondani yen to aku ora ngudi tuwuh males lara wirang sedane wong tuaku mula pancen tak jangkah aku utusan kelawan Yai Prabu Menak Kedali Seta ing wigati ora ana le kejaba mung ngaturake nawala katur marang Dewi Utari ing lenggahana negara Ngastina yen senadyan Ngastina kumplang ora ana nalendra tumeka dina iki durung ana ingkang kapacak bakal gumanti keprabuning Sang Prabu Kalimataya Sawarga nanging gandeng keng duweni Purbawasisa kuwi Dewi Utari mula nawala tak aturake marang Dewi Utari dene wigatine
isining nawala ing diaturake menak kedali seta marang kersaning Dewi Utari tanon liya mujaba Prabu Siaji kepengin bedah negara Ngastina kanthi cara ing mengkono mau bakal dadi murinaning para putra wayahing Pandhawa. Yen para putra wayahing Pandhawa ora trima lawan nawala ing diaturake marang Dewi Utari, Siaji saguh depani ana ing peperangan. Nadan paribasan rembuk disawurke butung dibandhemke luwung boyo prapting antoko yen to ora iso gawe sono males marang wiranging Kanjeng Rama Brajamusti. Batobat-obat. Monggo nyatane ingkang dijangkat dening Kakang Wesiaji ya kuwi Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca wis ora ana lah kok dadi. Isih murup makantar-kantar penggaling Kakang Prabu Wesiaji ngene bakal ngudi tuwuh males loro wirang marang para Pandhawa. Ternyatane para Pandhawa ya wis ora ana. Putra-putrane ya wis padha kapuping rono madyalaga ning Perang Bratayuda Jaya Binangun. Sabanjure ingkang diparengake niate piye? Yen Gatotkaca ora ana, turasing Gatotkaca kudu tumpes kelor Sri Tanjung. Jumangga hanggro sesumbar lindu bumi kunjing. Kumaludhuk Guntur ketup lumembak penyukang kumambang. Oh. Dereng Antara dangang sama mimbal wacana. Kasaru praptanipun Sang Prabu menak kedali seta ingkang gupa-gupa karo kagat sanata Prabu Siaji. Kula ingkang sowan jinuwun. Kordos rumah bangga wakut katinyo mawuk yat hiro wang wang oh minak kedali sito iku lenggeng sowan jinun utusan paduka ngabdi pun minak kedali sito iya kabari nawala mifus waturake marang wong Ngastina apa durung sawetawis sampun dipun tampi dening Dewi Utari minangka dados setuwangganipun tiang-tiang Ngastina lan sampun sinurasa dening sang Dewi Utari. Tumunten sak mangke dipun wadulaken dhateng putra wayahipun para Pandhawa. Sak mangke tiang-tiang Ngastina sampun samapta ing gati sawiga ing dira nampi dhateng rawuhipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing pringgondani. Sang Nata Prabu Siaji Diwaji. Pancen kuwi sing tak jarak. Bade, wonten dawuh krit lampit brungkat kimpul gajah gelar sing barok. Pilih ana wadya bola sing gamben-gamben aja nganti dadi wiranging Prabu Siaji. Niki. Banjir getih Ngastina. Niki ngestakaken dawuh dadekke Karang Abang. Nyuwun pamit madhal pasilan sinu. Ngopo Sri Tanjung? Nuwun sewu Kakang, sing gedhe pangapura mbiyen tak nyandhet marang tindak ing Kakang Siaji.
panggonmu bakal mangsah yudha ning negara Ngastina iki yen dikeparengake aku tak nderek. Lho, kowe wong wadon. Mengko mundhak kasempyok ing aradan. Aku ora bakal ngiklasake yen to kowe cilik tatu gedhe ening apa-apa ing itu manduk marang awakmu. Yen to Kakang ora nganti lawan aku iki mengko sisip sembire kurang-kurang bejane Kakang bakal kapuping rono madya logo. Mongko aku duwe daya kekuatan kinarya daya timbul kekuatan ing Kakang Wesiaji. Daya timbul kekuatan piye? Ngertia yen to aku duwe wujuding banyu penguripan ingkang mapan ana ing telenging gendhoga. Wondene banyu pengiripan kuwi ora lek kejaba amung. Yen to Kakang kapuping rono madya logo mati, mongko durung winanci. Tak tetesi nganggo daya kekuatan ing banyu pengiripan mamau bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Tegese Kakang bakal urip meneh Kakang. Lho, tenan apa piye? Iya ka? Alah. Wah. Oh, Sri Tanjung, Sri Tanjung. Kaya mlaku ing panci peteng kepapak obor sosro biar padang terawangan. Rasaku ngunku bakal malesku dituwa lara wiranging wong tuaku. Mangkat perang ning Ngastina nadyan peteng jagatku ning paripaksa kudu tak lakoni. Nadyan wurung ora wurung aku tekan Ngastina bakal tekan ing pati nanging bareng sira matur ing kaya mengkono mau. Biar atiku kaya sumurup saroting Sanghyang Pratangga pati. Cetha nyawang gelaring jagat lawan Seming Rembulan. Ora sak kakean pangandikan ayo Kakang digelak lakune Prapta Negara Ngastina. Ayo kowe aja dadah karo aku Sri Tanjung. Sanggyaning prawadyabala mandekata lawan pindhi paksur tambur yang suling pepanden taludak ong ong wadyabala pringgondani I wonten timbalaning ngadhawuh Gusti Pati ngawi dhateng sangganing para wadyabala. I wonten timbalaning ngadhawuh Gusti Pati ngawi sangganing para wadyabala. I wonten timbalaning ngadhawuh Gusti Pati menen nyembaran ngamene ngawi nyangane para wadyabala. Kabeh ora tak wiji mboko siji. Wis pantuk pepuntoning tekad Gustimu Sang Prabu Wesiaji nggone bakal ngeluruk perang ngono ing Ngastina. Saora-orane bisa bedah negara Ngastina didadekke siji karo Pringgondani.
Mula jombok kendo ninggonmu dandan nangih palah keporo kencengono. Iye, non. Tinggalen kulawargamu niate ming siji bebilo marang gustimu Prabu Siaji. Mula jroning pangkat budal marang negara Ngastina aja nganti mbok oweli oncating nyawa. Kabeh mengko upama dadi banten ikhlasno milani marang gustimu Prabu Siaji. Iye, non ngesta agendau. Lajeng pangatipun Murwadya Bala pinjang menapa ora ketang sambung obor cara lintang teng mulya mangkat dina iki. Niki ngestaken dawuh nyuwun pamit tambahi pangestu. Aja nganti kaya bocah cilik patih kunjara ingkang bakal dadi wedananing laku niki ngestaken dawuh Gusti Patih. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ong ora nanggono magawe gelari rawang wang ong walatal jebul wong Ngastina wis samapta ing dadi sawigaing diri. Dasar para nyata rantak-rantak lakuning para wadya bala jujur saka negara ing Pringgondani. Abdining Sang Prabu Siaji dina samengko Ngastina bakal tak bedah. Tak dadekke siji karo negara Pringgondani. Sapa kowe? Aja mati tanpa aran. Takon karo aku satra ing garba ruji. Satria ing garba ruji Raden Jayasanga. Raden Jayasanga. Ya Raden Sanga-sanga, kowe dian menangan kowe. Raden Sanga-sanga. Balik kowe sapa? Tumenggung Sumbang Surajiksa. Tumenggung Sumbang Surajiksa, ya. Ayo. Endi wong Ngastina? Kon ngrubut Tumenggung Sumbang Surajiksa. Lakon tak bondo, tangan tak krincung sikile. Negara ora duwe nalendra ringkih kekuatane. Luwung tok wenehke marang Sang Prabu Siaji, malah bakal tumata kahanan negara ing Ngastina. Rasan dadaku kian gunung tanpa guna. Ayo. Cangkingen sirahe. Jayasanga ya Raden Sanga-sanga klakon ngukup negara Ngastina. Piye? Cangkingen sirahe Raden Jayasanga klakon ngukup negara Ngastina. Tebak dadamu tinjung akhirat nyawamu. Maju glethuk ndasmu randha bojomu selawase urip kepala.
ketua tamu kowe Jaya Sanga. Oh!
gajah kula, Mbah. Monggo-monggo, Mbah. Naminipun Jayasanga. Jayasanga niku sinten, Mbah? Mula wene arep maju ki takon aku. Aku ki guru sejarah. Guru sejarah. Dadi silsilahe sapa ta sapa ta sapa ki aku ngerti. Kowe ngerti ora Jayasanga iya, Mbah? Jayasanga menika satriya Ngastina, satriya garba ruji. Anake sapa? Kula mboten ngertos. Kuwi anake Sencaki. Ngono. Kuwi anake Raden Sencaki. Kowe ora ngerti, kowe urung lahir. Nggih. Jayasanga ki umur 13 taun melu perang Bratayuda, kae panganane ndas wong. Ngaten. Domongi kok. Mula nek kowe wani karo Jayasanga ki padha karo cecak nguntal cagak. Cebol gayuh wulan. Untung ngitung lintang. Tangi kelakone cepak wurunge. Sing perang kula kok sing menggeh-menggeh sampeyan. Gundulmu atos kuwi. Nang wis tuwa e. Merangke wayang teluwe rasane kaya mlayu 80 kilo. Mundur ana. Nggih. Kula nyaut tombak rika nyaut godo. Aku ora takon. Kowe cerita kaya ngapa iki nek kalah ki sing arep diunggulke apane, sing arep dibanggakan apane cobalah. Nggih. Wis mundur rasa cerita. Nggih. Tak critake kae wong genah wong semene nonton kabeh kok dadak gawa tumbak. Bulan baleni wektu ngono kuwi jenenge. Kula beto godo. Wis ngerti. Tak dilat ndasmu lho. Nggih, nyuwun pangapunten, Mbah. Nyuwun pangapunten. Aduh. Aduh, Mbah. Iki ya tunggal dene. Buta wingi sore kok glelenge ra jamak-jamak. Maju. Anggepmu wong Ngastina iki kowe gereng do wedi wae. Ora ya tak omongi. Enten tiyang mabur ngambah Dirgantara nyampluk bathuk kula nganti jengkelit. Sapa kowe? Ngerti ra sapa? Sinten, Mbah? Superman. Atunyu lho nek ngece bapakku kowe. Lah sinten? Kae Jaya Sumpena. Jaya Sumpena menika anake Gatotkaca. Kuwi wong pengpengan bapakne iki kok. Dolanane iki sirah. Nggih ketemu mungsuh sirah cekel untir kluthuk. Sirah cekel untir kluthuk modar. Ning bapakne mati ning perang Bratayuda. Sing kari urip anake kae putune Pandhawa, kae putune Werkudara. Lho piye? Mula kula perang kok kula antem ora apa-apa, kula cokot ora apa-apa. Bareng wonten kula diajar dheweke mabur nyamber ngiwa nyamber nengen, nyampluk sirah. Nek mboten sirah kula kinten wis gagar otak. Mula saiki kowe ra sangkoke ana mong, ndasmu kuwi presakno. Eneng sing owah ora. Ketoke saiki ora apa-apa ning telung dina sabare kuwi. Terus nek kowe engko dijuluk Raden Hartanto Gatotkaca. Piye ayo. Terus njaluk lagu ning pementasan wayang ayo. Nggih nyuwun ngapunten. Jenenge kentir ora krasa kuwi. Nggih. Mundur. Nggih, wis tak kendhau. Nah, emak ya, ini. Nah. Ono nyantek tur. Waduh cilaka iki. Entuk wong rada kaya pekok ngene iki cilaka. Piye karepmu arep omong apa? Maknyu. Heeh, kowe maju. Maknyu pilek tak muwet nyanyi. Heeh. Terus nemu wong nit tur. Hah? Nemu wong nit tur. Takon-takonan ora. Ora. Ora ngendelok. Endel ayo tonyo. Oh, diblonyo. Tonyo. Ni tonyo. Ora blonyo. Tonyo. Tonyo. Nek. Ora apa-apa. Sing ora apa-apa. Ana. Lihat, lihat, endot, tak, tak, yes. Lihat, ditendang lagi, ulah,
Oh, tindak ilendang raine. Ni nendang. Wo, oblong, oblong dasmu ya. Kowe iku nek tuwa goblok to. Nah, ini paham, paham wae wong cetha kok. Nendang rai kula. Anda banting. Dibante banting. Nek kowe ngono. Kowe tak tonyo lho nek omong saru. Ontal. Baleni meneh. Ontal. Ontal mencelat. Mencelat, mencelat. Baplat tengen enong. Hah? Baplat tengen enong. Piye ta iki? Bablas tekan ngendi? Bablas tekan Etong. Bablas tekan Vietkong. Bablas tekan Etong. Ong ini. Oh alah Gusti Gong to. Ong. Bablas tekan Etong. Muntut. Ya kawan. Tentang. Hah? Tentang. Ayo golek. Loh golek. Jari arep petek. Tetek. Tetek. Tetek enak nambengan. Tetek ora peteng. Tetek. Oh, sesek to. Tetek. Oh. Wong etok. Wong tua petok muni ngono ta kowe? Ajar lho kowe. Antine antine to idong. Antine to idong. Nek aleman. Yang aleman ki sapa ora ana wong aleman kok aleman teman wae nek teng endi ana ben pancen kembali lak jamak-jamak enam di nonton apa enam di nonton ya mutar sapa sing mutar aku nek teng kowe tetu lu iki amak tetu truk ngerti aku setruk ra ora setruk setruk Etang setruk, etang setruk, setruk, setruk pas setruk, setruk. Aku harap leden, ngombe etang setruk. Kurang unek kecampian setruk. Anggrek ngerasanya lek, jejeki raimu. Tuhan, etang setruk ya, oleh setruk. Hanya tak bukti, itu orang yang paham. Utan. Nyaman ini nampan ada jadi. Ayo isok kerenengan neng. Nyaman ini atu. Mutar we. Biar maju bora. Nek maju gak maju ramen jap menjep. Hey. Ha. Maju orang kono maju mbangane golek tamu ora tau entuk-entuk. Maju kono. Napa isih payu, Mbah? Ayo isih kaya ayune kaya ngono kok. Maju kono. Ora ketang sedilo-sedilo ndang maju. Mengke ngentek-entekke wektu lakone dawa lho, Mbah. Kula nek lakone dawa niku trimo ora maju. Maju ya, Ming. Dinggo dolanan karo wong-wong ngesino, Mbah. Ya ora ketang sedhela ya nggo perang mosok wis ditokke kok ora perang. Kula niki ora perang iso metu kok, Mbah. Asli ra goro. Yakin lah kula niki wong gampangan kok, Mbah, gampangan. Ya wis kana maju. Mungsuhe wong Ngastina, Mbah. Wong Ngastina. Pandhawa dudu. Pandhawa wis mati. Ya ampun kok ora nglayati to, Mbah. Kan aku PWPP apa PWPP penggemar wayang para Pandhawa aneh-aneh kowe iki ndang maju kana cekat-ceket ndak jame ngoyak ya nek dioyak mandek to Mbah ben ketemu wes aku segal nek sesing ngono kuwi wis gek menyang gek apa perlune minggir tuwekan orang mundur ya ampun masa lambe kok kaya kakus ndasmu lambe kok padake kakus lek dredek kuwi lho Mbah
kaya kloset. Lambe kok kaya kloset. Sapa sing ketok mesti mati dening aku yakin mati lemes kowe. Yang gondrong lamun milenial milenial modern sapa kowe sapa kowe sapa takon karo aku sek aku rung golek jenenge biasane jenengmu Sukini ganti ah mau Sukino. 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 Anake Mimin. Patutan karo Mas Senan iki. Metune kaya ngene iki, ampun. Aku ya gumun papahku ora tau nelek aku lho, papa. Sopo Mas? Joyo Sumeno. Jaya Dimeja Sumpeno Sumpeno Haru ngopo Perjurit Pringgondani tak dadek SD jauh perjurit Epe tak Negara ngestino tak dadek SD karo negara Pringgondani Sopo sing maju tak rawe-rawe rantas sak malang-malang putem Mas Ngopo Rambutnya mau dipotong Ora risih wo Ora Kowe tak kandhani carane ngilangi rambut ning rasane nganggo dipotong. Carane piye? Uwur-uwurna gamping. Mengko iso ilang, nggonanku tak wur-wuri saben dina ilang kabeh lho, Mas. Ndelok apa piye? Tenan yakin aku ora goro. Rasane golek gol. Cukup diwur-wuri ilang kabeh bersih. Tidak membekas. Mundur ha mas ono apa di mas mundur ngisini-sini mungsu ora wangun tadi mungsu mai pikir aku tekan binti bagus wong kok gagahe kaya ngono ya ampun Awake gedhe, tangane gedhe, sikile gedhe. Aku ora iso mbayangke ya ampun. Sopo kowe? Sukino. Sukino. Iya, kowe sapa? Joyo Sena. Ya ampun jenenge padha bapakku kowe. Jeneng padha iki pirang-pirang. Mundur ora kowe. Ora gelem mundur, aku mundur nek ngarep wis kebak parkire aku mundur. Wong edan mundur apa ora? Tetep ora mundur, maju terus pantang mundur. Ana tetembungan semangat pantang mundur. Aku mulo ora bakal mundur. Ora gelem mundur tak undurke. Tak handrem. Bakal kowe iso mundur yakin mbok sok surung kekuatanmu kaya ngomongne jeneng tahan ora iso mundur kejaba nek diolesi hand body kowe iso mundur wah cangkem e Ah!
Napas buatan, Mbah. Napas buatan. Enak, enak. Asu. Yang tiba ya matanya. Ngerang-ngera uang tua neng matamu ya. Siramu notok neng jodoh. Majluk. Mbak aku angel banget ya. Sesak tenang. Pripun Mbak, ambulan, ambulan, ambulan dasmu. Aku junjung. Aku digorono ndak mati nang kene, ndak mati. Jumangka hanggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaluduk kumaluduk kuntur ketup oh. Wah edian bubar sarsaran Wadyabala saka ing Pringgondani. Eh iki Ratu Pringgondani Prabu Syaji sapa ketok kelakon tinjo ngakirat nyawamu balan. Trio gagah. Wah. Murup sak tebok dadane so. Jaya Sumena. Jaya Sumena dasar Purnyata. Kowe sapa? Prabu Syaji. Narendraing Pringgondani. Ayo bedah negara Ngastina. Waton iso ngasorake putra Pringgondani Raden Gatutkaca. Piye? Raden Gatutkaca wong tua. Ah, kowe Patenon aku, kowe anak gatul kocok tu sirno mergo layu, botol dasu. Tobat-tobat kakang Prabu, lah kok tadi mung semono kekuatan mengatasi musuh wayahi Raden Werkudara. Nganti minger pasur yang mu tekan buri botol janggamu, kowe tak wene utawa tak tetesi banyu penguripan daya kekuatan ing Sri Tanjung. Waluya nerma temajati jati tepamulya Kakang Prabu Syaji. Do Jaya Sanga mlayu-mlayu ngaturaken kekliwasan bibi jebul pinanggihipun Prabu Syaji menika mboten saged dipun sangga entheng
malah sajaipun kenging loro nanging boten saged tekaning pati. Lire kepiye dene kowe matur ingkang kaya mengkono? Kadang-kadang kula sedaya sami kapracondhang melajar awit ajri kaliyan kridhanipun Sang Prabu Siaji. Tumunten kula boten majeng wonten ing pabaratan ingkang wigatos munjo atur ngeso paduka Kanjeng Bibi Utari. Mriki Gusti Ayu kula semanggaken anggen paduka badhe ngrampungi perkawis menika. Danurwendo Jaya Sanga. Yen ngono pancen negara mesti ana ing tengahing bebaya ingkang kudu disirep. Mula aja wedi kangelan sira mlayu manyang marang pertapan Grojogan Sewu. Matura marang Eyangmu Resi Jaladaraya, Resi Baladewa. Yen to Ngastina dina samengko linuruk ladu batang pinurih dadi ajang rempon dening ratu ing Pringgondani. Upama ana pandangan saka Eyangmu Grojogan Sewu Bloko Wayo Danurwendo. Nyuwun pamit Kanjeng Bibi. Kowe tak takoni ilining bengawan ganggo
Nalika semono buket keket mongko akeh putunganing rodo sempalaning kereta ing padha keli ana ing jroning bengawan ganggo kowe tau tate prasaja yen dhuwur katerak banjir bandhang bekasan akeh karang pradesan ingkang padha katerak ing banjir tumuli akeh wujuding kereta wujuding batang kuda ingkang keli ana ing bengawan ganggo ning pangrasaku kok kaya ora benak jane kowe ngapusi apa ora. Yeh, kula ujar lamisan babakan menapa? Wo Pramban, Bratayuda wis dadi urung iki. Nun mapunten. Bratayuda wis dadi burung. Mestinipun menawi Bratayuda menika dados kapireng saking mriki swaraning mriyem kolontoko. Miwah mimis. Tuwinku mencelanging pedhang, nyatanipun tasih sepo sepi sepen. Ateges Bratayuda dereng dados. Lah ya. Nek urung dadi ora apa-apa, ngaku ya ming takon. Nek yen nganti kowe ngani ngapusi wakmu ing ngrojokan sewu aja takon dosa. Kowe ngerti watake wakmu Baladewa ingkang getapan. Aku nek wis nesu ora nyawang kowe anak, ora nyawang kowe sedulur. Inggih, nyatanipun mekaten kedadosanipun. Lah saya takoni. Saiki tak takoni kowe jujur. Inggih. Nalika aku lelenggan ana sak jabaning pertapan oleng tepining bengawan ganggo. Aku weruh ana cumplung pirang-pirang kang padha keli ana ing bengawan ganggo. Kowe tak takoni mbok menawa ana peperangan ning dhuwur nanging kowe prasaja. Yen to cumplung mau, cumplunge wong kang wis dipendhem tekaning mati katerak banjir gedhe. Wekasan padha keli ana ing bengawan ganggo. Ngono to? Inggih. Nyatanipun mekaten kula mboten badhe wantun dura. Terus aku tak takon. Nalika semono aku tau weruh batang gajah keli diseret banter ing banyu. Kowe saiki arep apus-apus apa? Nek karang pradesan mestine ora ana wong desa sing ngingu gajah. Yen ngingu kebo sapi, katrak banjir gedhe keli ana ing kali, aku percaya ning ora ana sing padha ngingu gajah. Kula nuwun sewu. Saderengipun nerjang desa, banjir kala wau nerjang wana. Mongko wana menika papanipun gajah, sima lan sak piturutipun. Mbok menawi gajah menika mboten saged endo saking bebaya banjir ageng tumuli kentir wonten ing lepen. Ganggo menika wa. Kowe kaya bapakmu kowe. Pinter omong. Lho, mboten kula menika matur saestunipun. Iya, iya, ora apa-apa. Kabeh omonganmu tak gugu. Kabeh omonganmu tak cekeli mergo petungane Baladewa, ya Balarama, ya Jaladara. Kabeh sing ndok aturake marang aku kabeh mau tak cathet ning ngene atiku. Janji siji wayane sing meleset saka apa kang mbok aturake. Aku ora nyawang karo kowe. Aku ora sudi duwe anak sing gaweane ngapusi karo wong tuwa, mesti tak jejeki nganti sak modarmu kowe Joko. Ing rikat lampahing rata tanpa antara prapting prapting sukune ngarga ram kang tumengal. Oh, kira ngantos paribasa mbal wacana. Kasaru sowanipun nggih Raden Danurwindo sumamono Raden Jayasanga nyerpepeh nyerpepeh madyaning pertapan grojokan sewu kagiat sang Resi Jaladara wau. Oh,
Prabowo. Apa kowe nglumpukke kanca-kancamu sakiwa tengening pertapan yen to dina iki? Kowe nglumpukke kancamu nang pertapan. Iye mboten. Lah iki sapa? Nadyan kula piyambak dereng mangertos. Menika sinten mugi katimbalana kemawon wa menemban. Cah Nom. Cah Bagus sapa? Drajak-drajak ning pertapan Cemara Sewu ya Ngrojokan Sewu. Jenengmu sapa le? Nuwun sewu menemban. Menawi paduka ndangu kaliyan kula, kula menika pun Danur Wenda Eyang. Lho, kosek. Kowe nyebut jenengmu Danur Wenda kok kowe nyebut Eyang iki lara-larae piye? Lah sing mburi sapa? Nami kula Jaya Sanga wa. Lho, kosek sik ngarep nyebut Eyang kok sing mburi nyebut wae iki. Kowe sapa kowe kok nyebut aku Eyang kowe sapa? Iye nyuwun mampunten. Nembe menika kula sak pejagong lan paduka Kanjeng Eyang jernama mboten mokal menawi paduka tambuh kaliyan ing ngabdi. Pun Danur Wenda Eyang. Lah iya. Kok sebutamu Eyang iki? Kula menika atmajanipun Raden Samba. Lho. Anake Samba? Inggih, Eyang. Lho, Samba kok sanak anak gedhe semene? Lah nek Samba wis anak gedhe semene? Bapakmu saiki wis kaya ngapa? Ya nyuwun mangapunten. Kanjeng Rama rak sampun mboten wonten. Oh iya, Dik. Aku kelingan naika perang Gojali Sutoning aku ora weruh oleh anak-anak. Samba mati disiki karo wong tuane ya Kyai Prabu Ndarawati. Apa kowe diutus karo mbahmu sowan mrene? Nek kowe diutus karo mbahmu sowan mrene saiki aku tak takon mbahmu kahanane kaya ngopo? Kowe setruk urung Kresna. Nuwun mangapunten panjenengan menika ndangu kok mboten sekeca. Kula nuwun mangapunten. Sewu kalepatan Diagung Pangaksami kula menika menawi paduka ndangu kaliyan kula lajeng Eyang Kresna menika sakmenika kados pundi kula mboten ngertos. Lho kok ora ngerti sebabe? Sebab Eyang Ndarawati sampun kondur wonten ing Kasedan Jati. Gusih, kowe aja ngawur lho. Kowe aja ngawur. Lah kok dadi kowe ngandhak kaya Nyai Kresna wis bali marang Kasedan Jati iki lara-larae piye? Inggih. Menika kasunyatan. Kondoripun Eyang Kresna sareng kaliyan para Pandhawa. Lho, Pandhawa ya wis ora ana. Sampun Eyang. Wah, lah iblis lanak. Saka Setyaka wonten dawuh apa? Neng kono wae aja minggat. Inggih. Sing mburi mau jenenge sapa? Kula Jaya Sanga wa. Kok nyeluk aku wa kuwi anak sapa? Kula putranipun Kanjeng Rama Setyaki. Edan. Setyaki anake wis gedhe semono iki. Iye. Lah bapakmu piye? Wis koplak urung. Mergo bapakmu ki seneng gelut. Bapakmu sambendina sirahe ditonyo diantemi karo wong manca negara karo ratu-ratu sabrang. Mesthine saiki upama bapakmu tuwa ki wis koplak, radong, meng pendonang-pendonong. Nyuwun pangapunten. Kanjeng Rama Setyaki ki sampun sedo. Lho. Setyaki wis mati. Sampun. Sampun sawetawis sedo nalika wonten kraman. Bambang Haswatama manjing telinga kedaton negari Ngastina. Badhe mejahi dateng pun angger parikesit wekasan kadenangan tumuntun lumajar kanthi tatu arang keranjang. Satama tatu arang keranjang mlayu saka negara Ngastina sareng sedanipun Kanjeng Rama Setyaki. Ah, Setyaka! Setyaka! Wonten dawuh, wonten dawuh. Maju kene! Maju kene bangsat kowe! Saiki kowe arep bongo piye kowe? Saiki kowe arep nganggo pawadan apa? Arep nganggo dasar apa? Ngono tansah ngapusi karo Jaladara. Inggih. Iki kula nyuwun mampunten mong nyatanipun kula ugi mboten mangertos lamaning dumados wonten ing Jawi wa. Mila kula namung matur menapa wontenipun. Nalika Satama tekan kene aku isih gawang-gawang Satama tatu arang kranjang arep tak takoni Satama kowe kena ngapa?
tumuli Sotomo tok keprok sirahe nganti tekaning pati iki mergane mung aja nganti Sotomo iki jujur karo aku. Ora ngono to. Ora ngono to? Inggih piye? Kowe saiki arep bangga piye? Eyang kula tur emut ya meneng. Bayi ngerti mawa. Inggih. Kula tur emut mawa. Setyaki bapakmu wedi karo aku. Kok kowe ngelik karo aku njaluk tak keprok ndasmu piye? Inggih, nyuwun pangapunten, Ten. Aku mengarep ngujar-ujari menungso sing murang toto. Kali ganggo buket keket. Butek pernane abang nalika semana jebol pintremune Bratayuda wis dadi, Bratayuda wis rampung. Ning kowe pendak tatakoni kowe gawe pawadan, Bratayuda urung dadi. Mergane Baladewa aja nganti munggah ana ing pabaratan. Ya ora. Ya ora. Inggih. Inggih kula nyuwun pangapunten. Wo, piye? Kula nyuwun pangapunten. Pangapura piye? Kula lepat kula nyuwun pangapunten. Aku arep ngopeni menungsa sing cangkeme kaya asu. Ranjingan. Menungsa ora tatanan nglimpekke karo Baladewa. Nglimpekke karo Resi Jaladara. Dianggep wis tuwek keklek kaya ngene iku ora wani maju ning peperangan. Coba aku eneng ora bakal Pandhawa menang mungsa Yayi Prabu Duryudana Sakurawa. Mentul. Danur Windu. Iya kalau wonten jauh. Ojo mbok elekke. Ojo mbok elekke. Ngerti yo, eyangmu iki nek nesu yo ngene iki. Nggih. Lah saiki aku tak takon karo kowe eneng apa? Nuwun sewu, sak mangke Bratayuda sampun purna. Ya, Pandhawa ngukup kemenangan. Namung Pandhawa ugi sampun mapan wonten ing tepet suci manjing wonten ing alam pamancak sareng kalian Kanjeng Eyang ing Ndarawati. Aku kancane sapa? Jayasanga. Aku kancane sapa? Aku tuwek dhewe. Aku kok ora bareng karo Pandhawa, ora mati bareng karo Yayi Prabu Ndarawati. Sampun menawi panjenengan duka, nangis menika watuk wong tuwa kuwi menika gawanipun namung watuk sesek kalian beser. Kok tak duduk ndasmu lho kowe. Kowe ngece karo kowe. Mboten namung jatipun kados mekaten. Lah terus piye ning apa? Ngestina ketekan para muka. Lho, ngestina ketekan para muka. Inggih. Mongko negari Ngestina badhe njumenengaken Nalindra Enggal. Lho sapa? Ingkang wayah pun parikesit. Parikesit anak Abimanyu. Inggih. Patutan karo Kanjeng Eyang Utari. Inggih, mekaten. Namung dereng kemawon kelampah. Negari Ngestina ketekan para muka. Lho, para muka saka ngendi? Saking negari Pringgondani atmajanipun Raden Brajamusti. Mudi tuwuh males lara wirang kalian wayahipun para Pandhawa krana mboten narimaken nalika semanten Raden Brajamusti pinejan dening Raden Gatotkaca. Namung kemawon para putra wayah Pandhawa mboten saged nanggulangi kridaning Prabu Wesiaji. Tumunten Kanjeng Eyang Utari nggih Kanjeng Bibi Utari dawuh kalian ingkang putra pun Danurwinto supados sowan Kanjeng Eyang Jaladara ing Grojogan Sewu. Perkawis pejahipun Prabu Wesiaji badhe dipunpasrahaken dhateng paduka Kanjeng Eyang Jaladara. Wah, gugu karepe dhewe manusmani jajalanan. Sukertane mbawane iblis anak. Lah kok dadi Wesiaji wani ngraman negara Ngastina? Wis jleng awang glaring jagate sembar bulan. Domikira, Danantana, mbahmu nek perang kaya ngapa le? Jaladara pandhita glocok akeh waya ndi Wesiaji tanding karo aku. Soi eneng ratu gagah pideksa
kucek wok simbar coco sapa kowe? Takon karo aku nalindring pringgondani Prabu Siaci iki menungsane sapa kowe? Lek nomoripanmu gateno gobok mbahne para putu-putu Pandhawa. Mbahne wong Astina Pandhita ing grojokan sewu. Aku Resi Jaladara, Resi Jaladara tilas nalindra mandura Prabu Baladewa. Tangane. Arpa wis tuwek keklek, kembang perut jambul wanen. Ning aku ora bakal wedi musuh sapa-sapa. Kowe wong tuwek ora sa melu-melu. Piye? Muni piye kowe? Wong tuwek ora kon melu-melu. Tuwek kok kaya ngene iki nyamplok raimu ora gelang saran aja tundang Resi Jaladara parah kowe. Sastra jendamu wateng raji jaya kaisan nyonyo sayu tong arep cekri mburi wasi colo toro bakal mundur cecangka orang istri mukruo kurang gaman bedatio mungsu aku katok we please sana mundur sini aku we baru ngerti ceritani bolo diwa di jaman nombien kurang ngerti ceritanya bolo diwa jaman nombien aku jaman isi dati ratu mandura mbien sewengi iso mateni rojoyo dapurmu iki cacahe 345 lah kok dati kowe mengijen tanpa ruang iki wis suwe banget ora kramas getihe menungso tak kandhani iki suwe banget ora kramas getihe menungso wis siaji anak brojo mesti kuat nadai nenggolo meguru karo kowe 7 taun Dar, pamer, arpo tuwek kaya ngene. Mbak, sapa iki? Kula Jaya Sanga. Kowe kok nidin ora? Obat cara kuno e diombe. Zamanku mbiyen manjas. Samenika sampun boten, Po. Ya, wis ora ngombe apa-apa. Jer babah depani Bantala tanggap Sang Dewi Sri Tanjung. Nenggolo tekaning mati maju ke taman Nenggolo tekaning mati Kakang mesti aji tak tetesi banyu penguripan nanging kowe aja maju dhisik tak rembugi sing apa-apa ya Kakang elingo Kakang mesti aji Tanjung. Iya, Kakang. Ngene ngopo? Yen to nganti kaya kene kahanane bebasan setahun ora bakal rampung. Pendak-pendak Kakang ditamani Nenggolo tekaning mati banjur tak uripe ngono bola-bali ora bakal ana rampunge. Lah terus? Apa ora luwih wigati lan mun golek cara liya jarane piye? Aku bakal mimba Wadya Bala Ngastina. Luwih-luwih bisa mimba wujuding wong Ngastina supaya ngrimuk
marang pusaka Nenggala, monggo yen pusaka Nenggala iso tak rebut. Iso nggo gawe pusaka. Yen lumra sampeyan iso mateni Resi Jaladara. Walah dalah. Kowe wong wedok ning pikiranmu ora kaya wong wedok liyane. Bener, bener, pancen kowe sing tak butuhke. Yen aku iso kenggonan Kyai Nenggala, nek ming Resi Jaladara wis pira banggane, dheweke bakal tekaning pati saka pusakane dhewe. Lenggaring prayoga Kakang, aku tak salin wujud kaya wujuding wayah Pandhawa salah sijine. Yo, sakarmu. Sopo kowe? Kok nyebut aku Kanjeng Eyang? Lha Paduka dereng ngertos dhateng kula. Kula menika kalebet wayah Paduka Kanjeng Eyang. Lho. Putuku piye? Kula pun Jaya Sumpena. Jaya Sumpena? Iya. Jaya Sumpena sapa? Kula wayahipun Kanjeng Eyang Yodipati. Lho. Putune Werkudara. Iya, kasinggihan mekaten. Lah terus anak sapa kowe? Kula putranipun Raden Gatotkaca. Walah dalah etan aku tumuju Raja Jaya Sumpena. Wah, mulo sak brebet aku kelingan karo pasuryane anakku lanang Pringgondani. Lah kok ora geseh sarikma karo gerangane? Ih, eneng ngopo? Mugian datus neng kawun ingan saking katebian kula waspausaken Kanjeng Eyang sajaipun merkaos sanglipun mengsah Prabu Wesiaji mboten ateges kula ngias dateng jeng antiko Kanjeng Eyang. Nahi menapa wonten suka lelaning penggalih kajeng ingkang nem-nem nggih mau ingkang tumandang. Nanging kekiyatan menapa ing dipun ginakaken menawi Paduka Kanjeng Eyang kepa